Bismillah lur ya, ki lokasi pertama lur. Nah, kalau tak urutin yang gedang-gedang ini lur. Nah, lokasi pertama, enak sing request sing rodok ndelik lur, ben gak cepet-cepet temu. Yo tak turuti lur. Nah, Jumat tanggal 5. Apa engko sing nemu share neng komen lur. Ben tak balenane neh. Engko nek gak enek sing share, ras-rasan balik lur. Pokoke nek ketemu ya share bagikan gak apa lur. Yang penting videonya bermanfaat. Nah, oke lur. Nah, sing apa lur? Nah, iki jembatan Kedung Soko lur. Ya, lokasinya nang kono mau. Wes, pokoknya ciri-cirine ya nang isor gedang lur ya. Aja lali sing nemu lur. Share, komen, muga berkah. Aku tak lanjut yang lokasi kedua lur iki.